Assalamualaikum cah, ge memperkaya kasanah kulinermu ben gak dadi generasi micin. Iki lho Mimin perkenalkan aneka jajanan jadul sing ana ning lapangan tulung Kawedanan cah. Ning kene dodolan aneka jajanan zaman biyen mulai saka lopes, putu ayu, opak pecel, wis pokoke ndek kene iki serba jajanan tradisional sing ben dinone gonta-ganti cah menune. Dadi ben gak bosen awakmu. Nah, kali iki bakule nyediakne opak pecel karo ketan bubuk cah. Iki ngono regane ya murah lho, per porsine cuman 3.000 tok. Kali iki Mimin jajal ketan bubuke cah. Ning kene ketan bubuke enak lho cah, ketane iki empuk, pulen, terus ki ya kelapane ya gurih, gak pelit lek ngekeki karo kacang bubuke iki sing juara. Dadi jek rodok kasar-kasar ngono pas awakmu maem ki ana kres-kres gurih kacange cah. Buka mulai jam 09.00 isuk sampai jam 4 sore iki. Wis gak usah kesuwen ndang gas ae yo cah.